Budal esok-esok ono jalan
Mengko muda uripe
yen urip iku mung sak termo ngakoni
Ayo karya ulung widya mangsa ruwang sayektine wit saking bodho kawula yuyu agung slomret bambu saupama aja gedeng elinga marang sesama ya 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 ayo karya ulung widya mangsa ruwang sayektine wit saking bodho kawula yuyu agung slomret bambu saupama aja gedeng elinga marang sesama ya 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 ya